hari ini masak spaghetti bolognese, spaghetti merah ini guys. Saya tidak panjenengan pengen makan spaghetti ini, mending masak dewe. Tuku lu yang mahal, mehong regane kayak gitu. Lek gawe dhewe iki super irit, hemat. Yo gawe dompet iki kandel. Gampang kok gawenya. Oh ya, spaghetti. Wah, spaghetti bolognese. Tapi lah aku tak kayak keju ini dan lebih enak, gurih lebih panas. Hari ini panjenengan masak apa?